Masih iki ono sing luwih parah ngono. Parah. Iki luwih parah. Parah ngono. Iki jan. Wis. Iki nyetel iki kok pirang dino. Kok dipakani diesel iki. Wah. Remuk kabeh. Remuk. Gosong kabeh kok ngene iki. Wis. Oke. Mumet ngono lho. Ngene. Jan. Arep duncal ke seneni sik duwe. Oke, kena kabeh. Pertamane sik kena iki. Tambah jerone. Ketok gosong-gosong kaya ngono kae. Ngono Mas.